Setyaki tinlunggul kadanira prang kontit saliran yen kacandra risang wirang tumandang Setyaniku garwanira Setyaki Mandura Atmaja oh Kakang Pati Udawa kula Raden wis tok budal kabeh para wadyabala Jaganagara sampun ketinggalipun boten badhe nguji wani anggen kula medhalaken sedaya para wadyabala Jatinegari. Kakang madung dawuh Raden aku njaluk gone Jaganagara kudu sing tertib aja nganti ninggal marang kapraitnan kudu sing surti stiti lan ngati-ati sing jeneng penjajah kuwi ora wani adu arep sing dileboni budaya kurang bejane sing diliwati agama mung kudu sing praitna ngati-ati. Kakang iya sendika Raden nggih Gatwaca kula paman yen miturut saking swantenipun bendi Kyai Pancajalma Pusaka Ndrawati munya tanpa tinabu menika matandhani yen to Koko Prabu Ndrawati sampun jengkar. Lajeng kersanipun pamastaki sampun ngaten nggih. Monggo kula kanthi tindakipun ndherekaken tindakipun Koko Prabu Ndrawati. Monggo kula ndherekaken Kakang kula tutna tekan tampel matos sing Ratu Ndrawati. Dewe tekan tampel matos sing Ratu Ndrawati kowe bali yo embanana putraku Sumba. Sendika wis tak dawuh Raden. Togog malengak lengok ngutawaton ngutawaton gajah kelar
Tripunggung Teja Mantri Trumbilung Sapu Pendil Gokdun lah kok cepet temen wangsulan karo aku kula nek ora cepet wangsulan karang kananing truwo nek mlaku liwat dalan sing sepi mongko adoh saka warung kula niku nek adoh siji karo pangan loro wae wedok niku ora iso berkutik napa-napa nyambut gawe nek wetenge ngelih ya ming brabruk sambate ngawara ping pindhone nyambut gawe nek ora nyanding wanita sing rada lumayan ngoten niku rasane niku lungrah lesu apa dadak kudu nganggo wanita nek takon nggih Surmaswi kudu ana wanitane upama ora nganggo wanita ana jane nggih iso nggih niku hawane ming sewat bae loro pangan lah niku lho mpun tau wingi mlaku ten Bogor kengelian nang jeron bis iki brak-brok dolanan drum karo nyanyi Garuda di dadaku ngono takak niku tegak Don kowe mau ngarep sago nduduke ana ngendi Kraton Ngamarta mergo aku ndi penyono yen to mlayune Baladewa karo Prabu Duryudana iki nang Kraton Ngamarta dalang sing diliwati meneh kula niku semelan nek sampeyan ingkang Kraton Ngamarta wonten nyatane Duryudana kalih Baladewa ten mriku njur tanding tiyasa karo Senopati Ngamarta yung celaka tenan pokok Senopati Ngamarta niku digdaya sekti Mambara niku tenan aku ratu sing digdaya ratu sumbaging bumi arep digdaya ten negara sampeyan nek ten negara mriki cilaka wong Jawa niku ora kena disuwawa niku tenan ketok menang-meneng nek nesu medeni mongko gembolane werna-werna kadigdayane entil-entile werna-werna ning nek jaman biyen nek jaman saiki ya mbuh aku iso ngambanju Mantara sing jeneng Gatotkaca niku angkatan udara niku alap-alap Ngamarta niku Gatotkaca aku iso manjing Saptapertala sing jeneng Raden Antareja niku nek tunggu negara ten jeron bumi aku iso metu banyu Antasena angkatan laut metu daratan Penyak Werkudara mecetet sampean aku metu ngendi nek gugu kula ampun metu-metu nek kira-kira metu dimpet ngenge nggo sesuk barang nganti kowe apa wae kowe iki lung aku ora gugu karo lambemu tok aku tono nggih ora kena tak eleke yung Prangguling mungsuh mulati sang suranggong para mangsaing rone
nanggono ora nanggono gawe gelar isra weng oh jagat dewa Bathara ngeget-geti ana wong cilik kenclang-kencling kenceng mripate menteleng ora kedhet mati aku sapa kowe ganti aku takon karo kowe tak sawas kok kaduan ratu jojogetan Ratu Konti sapa sing dadi julukmu ganti takon jamak lumrah dalan ditakoni ganti takon Ratu Giling Wesi ngerti ora Ratu Giling Wesi calon pasir besi aku Prabu Dirgamuka sapa kowe Satriya Garba Ruci Setyaki aku Sencaki arep mlaku menyang ngendi kepiye arep mlaku menyang ngendi dadi kawruhanem aku bakal goleki Duryudana loro Baladewa merga dina iki Kraton Ngastina dijeleki marang Kadang Werda Kakang Jajal Sengara kowe kok tak pringkake beci ora ayo bali aja ngucap rasane Prabu Duryudana karo Koko Prabu Baladewa apane karo Baladewa dosana tu Kadang mati melu kelangan wah bagusi wae parat sapa wae sing ngalang-alangi marang sedyaku rawe-rawe rantas malang-malang mutung pecah siramu aduh ayo Sambato pidi jebol bathukmu tandani gedhukmu push blai long apa rene ya ngalah aku andarang nyekangkang nang kono iki mau sing nggo perkara apa lho kita ora ngapa-ngapa ngete-ete nang kono nek didelok saka bathuke biru kan mesti dantel wong kan mati aku Togok Dun aku ketemu karo wong nganti ngantem karo aku mergo aku ngucap rasane patine Baladewa enten Sencaki la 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 ngandel ora niki sampean pun kena watune cara-cara wong mlaku pun pepet dalan sampean mergo ketemu karo Sencaki ro Baladewa pane adine kena tunggal Yayah Rina Sencaki kuwi lha nggih lha kok aneh temen beda nika ning nek karo Baladewa digdaya Sencaki mergo Sencaki niku ampuh tanpa guru mergo jaman biyen laire Setyaki niku sing momong Gendruwo wedan sing momong Gendruwo nggih jaman Mandura geger perang nika dimong karo pamane Grasena candhake duwe preh tinggal maju perang dibaleni wis ora ana nek kuku kula mang mundur mawon sampeyan cilaka musuh karo Sencaki yung sampeyan ndaratur kula menapa tidak niki durung Sencaki neng nggawa gada wesi kuning niku jaman yen wis tau nggo mateni Ratu Buta sing jejule Prabu Bajul Sengara dantem gada ora mati ni dadi boyo gandeng sampean niku ming ratu biasa
kurang becane dantem godho wesi kuning dadi kadal. Ndun. Macem-macem bae. Ramingat mati. Long apa mati neh iki lho. Alah mati pindho. Mbok nek kira-kira ora kuat maju perang rasa perang ta Mas? Jejamu sik. Paling ngono ki ndok madu. Dadi nek maju perang iki nasi gawe nek ndon gawe ning percuma ta ning biayani kuwi ya nah. Tajang ae Pak. Wani apa kowe? Wani perang kowe. Kowe winginane tajak perang nang Semarang. Tak bayari ora wani perang. Monggo mingkarek milih miliya kowe. Tak biayani. Galo miliya galo. Rintik-rintik mongko apik-apik. Lah kok rawani perang? Njur wanimu karo sapa? Karo Pulunggana. Wah. Aku ndek kanca loro percuma. Sing ditutke ngambruk pindho malah enak wae. Kula niku jane elek-elek karo sampeyan. Ning rakno tak elekke ya wis. Kula niku ponokawan isan ngelek-elek. Ning gandeng rakno kula elekke sak karep sampeyan. Iki mau ana satriya saka Jumantara kok wis. Genah. Lah kok malah minggat Katut kaca. Katut kaca.
Sampeyan ora mundur potol gulu sampeyan mengko nika tukang motol gulu. Mundur jangae. Munggah. Medun. Munggah. Ah. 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 Bedan. Ah. Ah. Anda. Bot. Ah. Bot. Wong edan ora waras. Nibane aku. Sing jeneng tiba niku rasa mulinggon. Iso milih nggon aku milih tiba nang nggone para waranggana niku. Ning gandeng rasa milih nggon sak tiba-tibane. Kak tukoco ngamuk niki. Sampe ora mundur cilaka. Niku dereng nek mate kajismu gunting tenan. Ilang sirah sampe mergo nika satriya pengawak brojo. Nek nesu sebajan kujur pesi kabeh. Mundur cilaka sampean. Malah ndang matroli kae to. Ora ndelik cilakae. Ora ndelik cilaka. Aku melu aku. Iki jenenge rombongan Dekemang. Ngendi wonge? Kula iki ya padha turu nang kene. Rumangsane aku ora weruh ngono apa. Waduh. Aman. Aku wong jujur. Wong jujur ki suwi sarwa aman. Beda karo wong sing tumindak culikan ngono kuwi cen. Dipaling karo sing kuwasa ning ya ming kuwi bar kuwi terus cilaka sak lawase. Kuwi tenang kuwi. Glendang-glendang ya apa? Waduh. Isi bodoh mau. Aman tentram kan aku. Wong kena wong jujur. Dasar ora tau tumindak sing macem-macem aku ki yang arang siapa lagi wah kan kirek ki kowe ngopo lemah kasar abor aku dikrikiti kirek lagi dia lanang wedok
Oh, do nang iso papringan ya. Panjang kiri ora urus kowe. Genah teyot kae. Pandai pun ana kiri do ting lidino ngandengi ora ngerti ya. Panjang kiri wedok iya ya tanggor aku titanana kowe. Mundur saking ayuda. Mulatri sang Suranggangkara Togok tinggal mundur. Saya dalwararas Abhyara sorot lintang kumedep titi sunya madya latri lumrang kandaning puspita oh karananing mutyan nira sang Twijawa rambrengeng oleh kumaraning matu pronto oleh
Wes lantas digiri saksana Raden Gatotkaca. Raden Setyaki gancang lumangsa lumat ana ing Kraton Indraprastha. Kula suping wana dewasa ketingal peteng dedet lelimengan ketika wis. Ndara mitering rat saya nglangut ditututi bendaram. sawana wasa tumurune ngejurang tarapis kang ngeri brandil peprondoten kasarimpat brenjalen cacing
wauta sangapake gumeregut sanasaya sengkut tatan ngitung pringgopo ya jroning wonegri pranyata satriya trawitra radya Kocapo kang pinuju ana sak madyaning grumbul wujud sardula sak jaran teji ing kono mambet gandaning menungsa sikra gumregah padha sanalika gereng-gereng Yayah mambet ludira mencorong mripate Yasraya kembar malumpat saking madyaning garumbul mrepeki marang sangapake kami jandong maksana ana macan mudhana saka gunung manut ilining tirta manut ilining tirta manaut manebak lera singa kang anapta lawan lera singa kang anapta lawan Satriya bagus mandheka kowe Den kowe wani manjing ana pagedhem aku tanpa amit karo aku sapa kowe ayo ngaku sapa jenengmu Den ana macan bisa tata jalma dewa ora kurang wicaksana aku pamadyaning Pandhawa Arjuna ya aku Janaka kembang ali-ali Pandu putra Walikiti Danang Jaya ya aku Permadi Wiladalah jenengi pirang-pirang mongko apik-apik sapa kowe macan aku sing jagur mangsa kene jenengku Sima Kala Bul ki ya ngerti apa durung kowe Sima Kala Bul ki ya durung tau ngerti mulai tak kandhani ayo kowe bali yo Den kena ya mbacut ora kena ya mbacut arep mlaku nyang ndi ngetutake jumpang kang syukur deping netra kanteking ati sapa wae sing mepalangi marang lakuku rawe-rawe rantas malang-malang tak putuk wah dalah tak graut lakon doak-doak kuwantamu kurang banyak tadah kala wangsa aja layu
aja minggat mati. Kancane do mlayu iki malah wani medhoke karo aku. Kemendel temen. Wani karo aku kowe. Oh. Kowe lah malah wani nggerengi aku. Wah, iki mau ki turu to iki mau ki. Cek sing ate pating delewer. Wong nek kan mimlik wae oleh-oleh ya ngono kowe. Malah ngentut barang tak gugae. Lah kok wani ning ganggu niku pacaran kowe ya? Ning pacaran nanti nang iso papringan. Lah wong tunong pikir blumbang ngono iso papringan. Walah jan munyuk tenane gareng Petruk ki. Kowe kancane, ayo rombongane kae do mlayu. Wedi aku. Nek aku mlayu tak oyak tak pangan. Nek aku meneng bae tak oyak tak pangan. Ngene jan. Aku ki saben sasi pisan mangan ndas macan. Mongko isih ana ndas siji sing tak kum. Durung tak pangan. Mingkarek ngenteni ni medhok. Mengko terus tak pangan mergo meh sesasih aku ora mangan ndas macan kuwi. Nek ngono kuwi sok seneng mangan macan tak pangan. Aku ora ngandel, Aku ora ngandel, aku ya iya kok. Apa kowe ora ngandel karo aku? Ora. Melu aku kowe ora ngandel. Lah kok nyolowot pati temen. Jajah kowe ngopo ndasi macan? Ayo melu aku. Iki gila nang kene iki ndasi macan. Nek ora percaya tak kum nang kene mingkarek ngenteni esuk posore niku mangan. Alon-alon niliki. Mripate mongko isih melek.
Lah kok nyolowati temen. Wedi ndase dhewe. Wong takon anguk sumur malah ndekno percaya. Lah kok mangan ndas macan tenan. Aning ora nututi aku. Kok malah ngetiging mlayu. Weh lah. Ora patek percaya aku kaya ngopo to, Jan. Jan iki ndas macan tenan apa dudu? Walah ndasku dhewe to iki mah kowe. Dapu sira sing lambene kewer-kewer mau aku. Mulane minggat. Yo ditrono mandeg den mati ring aku kowe. Jemparing kang aran Jemparing Garuda Sengkali. Dilepasaken tumama sirahing macan. Satemah ilang saka Pandulu. Ilang wujuding Sardula Badar. Sang Hyang Kaneka Putra. Mulat sangat bagus. Semuanya kamanungsan kamanungsan liring koti kamantian lono kongas sing mawas risang leng-leng bronto melekencang mau doyong lot ya
ulun kang dadi macan ulup Janaka kang kumwani ngiri kutha marang kita anggon kita agi wae peteng jakate Arjuna. Nuwun kepareng wayah ngaturaken sungkeming pangabekti ulun. Ya, ulun tampa pangasuti ulun tampanana. Permadi ula pundi wonten mestaka. Ora ya slamet to Ntrada. Nggih, pangatunipun Kakang Semar kados manggih mateng kawidadan ukur. Lah kok datang nganggo dadi macan barang iki karepmu kepiye? Kakang, apa? Kula ngembantah sangasanipun andi guru sepatus ngiri kutha mateng wayah ulun pun Arjuna yen to kiyat ing coba ateges pantes menika ing saged damel tentremipun negari Ngamarta. Karana kawontenanipun para kawula boten kanten-kantenan nggih. Para kawula mung tani anggenaken nacepaken dukut sewu tanem tuwuh gagar wigatan pakarya. Para kula setunggal derajat lan pangedhak-dhake ngedir-dirke dumeh setunggal derajat lan pangkat kepor tegel karo kula cilik ngenyak sirahe wong cilik sing tanpa ngerti duduk seleng perkara. Iki sanane apa, Le? Mangaten Kakang. Dinten menika wayah ulun pun Arjuna sepados sowan wonten kraton Ngendraprasta. Sedaya wayah ulun Pandhawa kedah nglampahi topong rame mlaya bumi nglebu laku jalak peninggal jajah desa Milangkuri. Dewa nuntuna prangkasang sayan anuntuna prangkasang sayan Dewa Pirangga sekaring bawana sekaring bawana sampun mireng to Den wis Kakang iki ket mau ora kersa ngendika Ntrada mergo akeh peteng jagate ulun pitados Kakang kula kinten kanthi nglampahi topong rame saged damel pepadangipun wayah ulun Pandhawa saged damel pepadangipun para kawula sak negara lan samangke badhe kinarya mergi wangsulipun pusaka jamu Srimasada. Lah rak ngono njur kowe saiki nanti kula nyuwun pamit kondur makayangan Kakang ya sing ati-ati Trada. Ndara Janaka apa Kakang kula pun mongkok pamikir kula panjenengan pun kersa ngendika kalian kula sampeyan kendel wau susah batin kula Gus. Iya Kakang aja dadi sengkeling pamikirmu nggih pun saring ngeten kula aturi suwah wonten Kraton Ngamarta matur wonten ngasanipun sedaya para kadang Paduka Pandhawa kedah nglampahi topong rame. Iya Kakang aku derek napa monggo kula dereke.
dancanging sinarita gelis kang nglekawi kocapo kang menuju lenggah ana madyaning kayuwangan ngondarandir bawana sang hyang Padmanang denadhep ingkang wayah satriya Randu Gumbala Raden Antasena kanteng ana madyaning kayuwangan imbal wacana sinawang saking Mandrayayah megaring puspita kang kasorotan marang Hyang Pratanggapati wis meh rahina semupeng yang ngaruna kadinetrane aku rapuh sabdaning kukila rinekani kara sageter no kini tungan lingku lera wuwu sing bini manca ini panca bebetoking ayam wono ngajwalat trisangayu palungguan nulung Buya bakal samar saka pandululun iki kaya wayah ulun Antasena kang sowan padha kanthi harja kula Antasena sadurunge aku matur Mbah ya ana luputku sing gedhe pangapuramu aki merga pancen nggonku matur ora iso basa Buya dadi apa kula nampa pangestumu kaki kaya ora ana alangan sabiyut apa sungkem bektiku kunjuk kaki
kaki padha ya ulun tampa nggih Rantasena apa wigati kita sowan ana ing kahyangan ngundaran Dirbawana papan sing dhuwur mongko papan sing gawat liwat-liwat wingit pati-pati yen to tanpa gentur tapane mateng semedine muya bakal kuat enggah ana kahyangan amarga kena perbawaning kayangan ngundaran Dirbawana kula yen pancen ora ana nembung sing wigati tangelamun aku sowan kene sepisan aku sowan dilek karo kowe kaki mergo pancen kowe iki kanggo pandoming para titah Mercapada dewa-dewa sak ngisormu padha wedi miris marang kowe kaki naga pancen dewa sing watak jujur tulus lahir batine mung kaki padha kaki guru senajan to dewa tetunggiling para titah ning isih duwe keluputan kurang bejane isih nyimpang saka bener nyingkur marang kautaman iya nggonku sowan kaki aku ki nyorodekake iki gandeng para kawula ngamarta kuwi kontrang-kantringan sing padha amung tani gagar wigar tanpa karya tandurane sing akeh sing padha kedungan derajat lan pangat padha ngetokke kongase padha suwiyah-wiyah dak sia karo wong cilik kurang bejane ngenyak sirah wong cilik kuwi saiki kraton Ngamarta kaki kurang bejane ngeruk bandane wong cilik mongko wong cilik iki kangelan direwangi cukla-cukli direwangi bebodro direwangi nyambut gawe golek sandang pangan nggo nyukupi keluarga setahun pisan kudu pajek karo negarane bukti nyatane pajeke mah dadi gaglak dadi korupsi lah kaya ngono kuwi kaki iki aku njaluk adiling para dewa njaluk adilmu kaki njur kepiye negara Ngamarta kuwi iso tentrem bali kaya wingi muni mesakno karo kawula Ngamarta do tegelan kepepet uripe seneng rampok seneng mateni wong dijaluk raja kayane dijaluk apa sing dadi duweke kaya ngono kuwi kaki aku rumangsa bunek mamikirku mikiri kawula sing padha duwe pakati saka kaya ngono kuwi njur kepiye negarane coba kaki nggih Rantasena apa iki pancen ana srana tentreming para kawula baline pusaka Jamus Klimasada bisa manani dadi tentreming para kawula lah saiki ngene iki baline Klimasada kepiye apa kudu aku sing jumangkang goleki tagolane senajan munggah gunung sing dhuwur nyacat samudra sing jembar aku wani mati mergo bela marang kawulaku iya nggih kita medhun Mercapada nanging kita kudu nglakoni tapa lana apa tapa lana nggih tapa lana iya ora kena kita mangan yen ora ana tumibaning godhong ora kena kowe ngombe yen ora ana bun kang tumetes kita kudu nglebolaku njalak peninggal sak paran-paran mesti ana marga gampang baene pusaka sasongkor mangsang wayah sumula madangi puncaking gunung amadangi puncaking gunung kumedhaping Kartika wancine wis gagatenjang pinarung turu ing satawana oh kene nggih ulun dandani oh ya pandyon kumangun kucapo den paesi marang Sang Hyang Padmanang ilang wujuding Raden Antasena salah dadi resi
ing nyoto yen pandhita kang hakarya wangsit pindha kumbang nasapa matu sarining tawang Antasena apa kaki kita wis wujud resi lan kita medhun mercapada tapa lana ya njulaku sapa peparape kaki kita ulun paringi pusaka asma Resi Wisa Sekti apa Resi Wisa Sekti oh ya matur sepanuwun kaki aku njaluk pamit tak suwun pangestumu muga-muga para kawula ngamarta sapunggawane tansah diparingi tentrem bali kaya wingi ngene iya ulun pangestune ulun Resi Wisa Sekti